Ing kampung kirimul ya ana sawijining kucing ireng jenenge ireng Wong-wong kampung kerep nyepelekake Iren. Kabeh padha percaya yen kucing ireng iku tandha cilaka. Yen Iren mlebu omah, ana sing langsung nyoraki nganggo sapu utawa wong ngoyak nganggo watu. Padahal Iren ora tau ngawae onan, mung golek panggonan anger lan sithik panganan. Saben sore Iren kere blungoh ing pinggir jendela omahku. Awe cilik aku wis biasa ndelok dheweke. Mula aku rata tau wedi. Aku malah ngrasakake yen Iren iku kucing sing alus lan ora galak koyok sing dibayangke wong-wong. Nanging nalika aku ngomong kaya ngono, ibu lan tanggaku mesti jawab. "Aja diteruske, mengko mbawa sial." Aku mung meneng. Senadian atiku ora bisa nampa omongan kuwi. kui, kuwi nalika udan deres lan kilat, dadak pating seluruh aku krungu suara pecahan saka pawon. Nalika tak delok, kompor gas ora sengaja durung dipateni. Ono kain ketekan geni meh kobong kabeh. Nalika bingung lan gerusa-gerusu, aku weruh Iren melaku mlaku cepet marani aku. Banjur yang banter koyok ngomongi. Aku langsung sadar lan mate ni geni mau. Yen ora, omahku mesti wes kobong nalika wong turu. Esuke aku cerita marang ibuku. Awale ibu ora percaya, nanging sawise ndeleng kondisi pawon lan nyambungake karo suaraku sing sumelang pengikui, ibuku ibuku pak. Mbak Warti tonggoku. sing biyen paling seneng ngoyak iren uga melu kaget nalika krungu ceritaku. Sak dina kuwi aku sengaja nyiapake pangan cilik kanggo Iren saben sore. Wiwit kuwi, uga tanggaku ora seneng nyiaki Iren maneh. Wong-wong kampung alon-alon sadar yen anggapan kucing ireng gawe sial ora ana buktine. Sing gawe cilaka iku sembrono lan pikiran ala sing digedhekake dhewe. Iren saiki dadi kucing kampung sing dianggep kaya sing jaga omah. Yen ana wong anyar teko lan atine orapi, Iren mesti nyenyong banter. Wong kampung malah percaya yen Iren duweni rasa rumongso marang ati menungso. Saiki yen bocah-bocah liwat padha nyebut Iren kucing sing setya lan aku mung mesem. Kadang apa sing katon medeni ora mesti lo. Kadang sing pahami iku justru sing paling tulus.